Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ijabatil mas'ul liridha ilahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi barakatillah fi hadal majlis wa bi rahmatillah khususun ala man hadal majlisi wa ala man hadal qaryah susukan satu terus ya Kaliangkrik Magelang. Allahumma ja'al qaryatan susukan Kaliangkrik Magelang aminatam mutmainnah ma'muran mubarakan ila yaumil qiyamah bi barakatillah wa bi rahmatillah bi wasilati khususun ila hadrati masyayikhina masyayikhihim wa ustadina wa ustadihim wa nakhussu khususun ila hadrati ingkang babat desa susukan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nawwara ala qulubal mu'minin binuril iman wal islam wal ihsan wa nurul Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asy-syafi'il anam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiz ziham. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ahyi qalbi wa nawwirhu binuri ma'rifatika ya Allah. Sareng-sareng nggih. Allahumma jammilna wa iyyahum bil afiyah wassalamah wa haqqiqna wa iyyahum bit taqwa wal istiqamah wa a'idna wa iyyahum mim mujibatin nadamah wa khtim lana wa iyyahum bihusnil khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Kula ngadeg nggih. Lungguh Kang Benjar negara tekan mriki mandan bengkek. Mandan macet wau teng pundi riku daerah Marongan sing ajeng teng Marongan iki lapangan iki lho Bu. AS kono kuwe pokoke lah. Nggih, ngapunten telat ya Bu. Sehat sedaya Bu. Alhamdulillah. Kepanggih malih ya Bu. Ping 3 ya. Sing andeng wingi kan nyong karo ayang Beb. Nggih.
Saniki ayang bebek teng griya. Wis insyaallah berkah amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd, murabbir rohina wa jazatina wa masyayikhina, para alim ulama warasatul anbiya, para kiai sepuh bini sebut dalam sesepuan ala khos panjenenganipun al mukarram Bapak Kiai Jailani lan ugi nengipun ning nilnal muna labibah ingkang tansah kita direi ilmu manfaatipun ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Imam masjid, imam langgar, imam mushola, imam tahlil, imam mujahadah, ustadz ustadzah, bapak haji bu hajjah ingkang keluberan barokah dititipi ilmu kathah anggenipun li'ila'i kalimatillah dipun paringi istiqomah. Bapak tengarep siap dangdutan. Ya Pak Suradi sinten jenenge? Hah? Pak Slamet? Oh ngarang paling selamat ya jale. Tidak ketinggalan pula pangemban-pangembating projo satriyaning negari, kepala desa lan sedaya perangkat pejabat ingkang terhormat ingkang insyaallah wagit ngemban amanat ngayomi masyarakat tansah pinaringan sehat wal afiat selamat dunia akhirat. Ketua panitia sedaya warga ingkang kula sowani ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Tidak ketinggalan pula grup rebana dari Amerika. Bikin guyu wae Rika. Ameriki, gimana? Mengajak kita bersenandung bersolawat memuji Kanjeng Nabi, menghidupkan sunnah setiap hari, ngresepaken solawat tekan jero ati, insyaallah dadi wasilah piyambak dipun syafaati. Sedaya tamu undangan ingkang tansah minulya, alhamdulillahirabbil alamin kanthi idin saha ridha saking Allah ingkang sampun paring nikmat rahmat saged wonten pengaosan halal bihalal piyambak saged mangkat nggih Bu nggih. Kanthi raos nikmat senajan kula pun kesontenan tapi jenengan tetep nikmat lungguh wonten ing mriki nggih. Tanpa ada suatu halangan apapun muga-muga awake dhewek dititipi kalih Gusti Allah ilmu ingkang manfaat sing dadekake awake dhewek tambah taat, sing dadekake awake dhewek ngedoi maksiat, sing dadekake awake dhewek mengantarkan kita mendapatkan nikmat dunia akhirat. Sholawat ma'assalam katur dening Kanjeng Nabi ingkang kita dereki kita taklimi, insyaallah kula panjenengan sedaya kegolong umat Kanjeng Nabi ingkang badhe dipun syafaati. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sehat Bu. Tangannya diangkat Bu. Sing gelem ngangkat tangan tak dongakna ya sering nyekel duit. Seru temen. Ayo. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Rasane betul semangat sholawat sing semangat. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah. Ya Rabbi khussa bil fadilah.
صل على محمد Allah Allah. يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Bu, Bapak. Bapak-bapak niku kan kados niki mboten purun sebab rumangsa arang-arang nyekel duit. Lah nyong kan mau ngomong angger sing ngangkat tangan berarti tangane sering nyekel duit. Lah bapak-bapak si dakep wae kok. Keton banget arang-arang nyekel duit nggih Bu nggih. Dalem sing pinter golek duit, madosi duit wong lanang napa wong wadon? Hal takon, sing teyeng madosi arta wong lanang napa wong wadon? Wadon. Alah madosi kok. Nggih mboten? Jajal kula tak takon, Bu. Jajal teng mriki sing cok ngumbahi kathoke bojone nemu dhuwit nangsak ora omong meneng wae ngacung. Hah? Ora tau nemu? Oh, berarti sing lanang jan bener-bener brentis kotis. Kon ora brentis kotis kepriki wong dhuwit dijaluk sing wadon kabeh nganti ngesak be ora kober. Ya Allah. Bu. Yen ngapunten nggih, Bu. Jenengan wis tahu kadang-kadang agi ngumbahi nang sak kathoke bapake nemu dhuwit 50.000 mbuh 100.000 tapi Rika meneng bae ora domongna ora wae napa ki nyung mau nemu dhuwit nang kathoke Rika ora ngomong wis tahu. Yo berarti pada karo nyong maksudnya. Dalam Bu. Kena kadang-kadang nyong dewek kadang seneng banget cok nemu nang saking nggon bojone nang jubah nang kathok nggih. Kula niku angger ngumbahi nggon bojone seneng banget. Tak rogoi. Sae maksude. Nggih Bu nggih. Angger nemu dhuwit nyong meneng wae sengaja ora omong kadang cak takon nggo tuku kodhong. Dilalak bojone nyong ora takon. Kalen. Nggih. Jajal sik tak takokna. Pak. Meneng wae. Oh nggih, nun sewu Pak. Jenengan kagungan arta mung-mungan. Bayaran 2 juta brokna bojone kabeh ngengeh 200.000 disak nang kathok. Nggih Pak nggih. Dilalah nggari 75 niku teng kathok teng sak kathok terus ditemu bojone. Bojone meneng bae ora ngomong. Rika goleti napa mboten? Ikhlas apa ora? Ikhlas. Ikhlas. Alhamdulillah. Nggih mboten? Berarti jembar temenan iki wong lanang-lanang kene. Nggih mboten? Jembar babila ku ingat. Halo ya kon nembang di saat bersama hidup makan sepiring ngeri yakin tidur pun setikar. Ya Allah santrine idalaila kabeh. Wes ora kenggo tambah ngantuk sih. Nggih Bu nggih. Ngaji yo tetep ngaji. Nggih napa mboten? Nggih. Oh niki kanggo menyegarkan suasana sebab wong ngaji harus dalam kondisi bahagia. Nggih napa mboten? Pun awake dhewe arep bergelimang harta seperti apapun. Dewek mbangakaken apa sing diduweni.
Ana sing bangga alhamdulillah bojone nyong ayu. Ana sing bangga alhamdulillah bojone bagus. Alhamdulillah umahe apik, anake akeh. Nek wong siki seneng anak akeh napa seneng anak ora akeh? Alung sing akeh, Bu. Alung sing akeh. Nyong dekbe seneng sing akeh, Kak. Siki kan wis 5, nggih. Ora usah diguyu. Ngomong anake 5 diguyu. Malah ngomongke cilik-cilik rosa berarti. Bu. Nggih, Bu nggih. Lah niki. Ana wong sing bangga umah apik, anak akeh, sawah duwe panenan pirang-pirang. Kenapa mboten? Padahal dhewek kagungan harapan duwe bojo bisa buat sandaran, duwe anak kenanggo gawe harapan, duwe omah kenanggo gawe tempat istirahatan, kumpul bersama, duwe sawah, duwe panenan kenanggo gawe sangu urip bebarengan. Nggih napa mboten? Nek jon pangapunten yauma la yungfa'u malu wala banun. Ana dina la yungfa'u ora manfaati apa kue malon banda. Apa? Onyong ya wis ngerti nek nang ngene ora ana banda, anane bondo. Nggih. Datang mriki ana bondo. Nek konyong banda. Nggih. Apa kue malon banda wala banuna lan ora kue termasuk anak-anak. Nggih mboten? Ana dina ora manfaati apa kue bandane, jabatane, bojone, anak-anake, panenane, ternakane illa man atallaha biqalbin salim. Kejabane wong sing dugi nang ngarsane Allah dengan ati sing slamet wonten manah nyantol kalimah thayyibah la ilaha illallah. Nggih mboten? Sing teng pundi kalimah-kalimah niku perlu diistiqomahaken, perlu didawamake, perlu dijaga dan ternyata. Nggih. Awak dhewe sek gelem jaga itu onten imbal balik. Nanti kalimat sing dijaga yang akan menjaga kita. Namun kadang-kadang menungsa terkadang lalai alias lupa. Nggih mboten? Lalai alias lupa. Nggih Bu nggih? Lalai dan lupa kadang-kadang mboten jagi kalimat thayyibah saking sibuke arep nembe salat salam kelepat. Nggih. Umur wis 40 tahun, 45 tahun kon salat wiridan ora gelem ya anak. Anak ora? Ya ono. Nggih Bu nggih? Bahkan kaya urung apal nyong bae. Nggih Bu nggih? Ada orang yang kalimat thayyibah ora bisa dijaga dewek, anak-anake wae kadang-kadang boten diajari kalimat thayyibah. Sing mulang kiyaine karo ustade. Halo. Ya karuan si anak kedewek diulangaken Pak Kiai karo bunyai karo ustad dan ustadzah. Nggih. Tapi ora ketang sak kalimah ada yang keluar dari lisan orang tua nyambung kepada anaknya. Apalagi zaman sakniki. Nggih mboten? Nggih, kehidupan yang luar biasa. Ya Bu, tantangan pirang. Nggo, sakniki niki tak mat-mataken gak sing rawuh sing kathah wong wadon-wadon nggih wong lanang ya ana pira-pira pada jelempit. Pak, Rika seneng temen jelempit sih ya, Pak. Halo bapak-bapaknya nang tengah-tengah jelempit toh Bu. Bu.
Yes, nggih. Tapi kita tidak boleh putus asa, nggih. Kehidupan terus berjalan, nasib kita dan nasib anak-anak kita berbeda. Nggih. Bu, kula tak takon. Tiang estri sing momong Kanjeng Nabi niku sinten? Allah rika meneng wae. Sing nusoni Kanjeng Nabi sinten? Halimatus Sa'diyah. Nggih. Lebar Kanjeng Nabi mimik nusu Halimatus Sa'diyah, 2 tahun disape arep dipondhot karo Ibu Aminah, Ibu Halimatus Sa'diyah mboten pareng. Nggih. Sebab Kanjeng Nabi niku putra sing barokai. Ya Bu. Tantos 4 tahun, 6 tahun dibalekaken tenggene ibune. Sinten ibune, Bu? Sing jawab mung wong 37 tok ya meneh kae. Nggih. Abdullah nama ayahnya Aminah. Abdul Muthalib kakeknya Abu Thalib. Khadijah, Fatimah putri semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Oke, sebentar sabar. Nyong wis kaya ki bae kok ora mudeng apa iya? Bu, kula kan ngaji nangene wis ping 3 ya. Kan angger biasanya angger nyong solawat atau tembang nek njaluk dimusiki nyong tangane mlumah. Angger garap rampung li kemurep. Iki pertane bocah urung paham mlumah kemurep lho. Ora pati mudeng. Cilik. Lho, tak tuduhi kaya ki mlumah. Kaya ki kemurep. Angger mlumah ki mayo. Tabui. Angger kemurep berarti rampung. Oh no, malah olah udeng. Ayo, Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka. Oh penuh راحت الأديار تشدو بليالي المولد وبريق النور يبدو من معالي أحمد راحت الأديار تشدو في الليالي المولد وبريق النور يبدو من معالي أحمد وبريق النور يبدو من معالي أحمد في ليالي المولد في ليالي المولد. Nama-nama yang tercantum tegene syair niki viral-viral kabeh, tapi ada sosok yang mengasuh Kanjeng Nabi bakdone Halimatus Sa'diyah. Kanjeng Nabi kondur tegene Ibu Aminah terus dijak zaroh tenggene bapake. Rika cok zaroh tenggene ramane apa ora? Sokan zaroh nggih. Aja ninggal zaroh, aja nganti ora zaroh. Nggih mboten? Zaroh kuwe penting. Nggih, anak-anak kadang-kadang zaman ramane isih urip, kadang-kadang urung bisa ngabekti, mandang pun seda getun kepengen ngabekti, carane kepriwe? Zaroh didongani. Nggih mboten?
Begitu Ibu Aminah ngejak Kanjeng Nabi Zarah saking kene bapaknya, kondur saking Zarah ibune sedak. Nggih, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbok rika anggere ngendika mireng sedak ngono langsung inna lillahi ndadak diwarai barang apa. Bu, lah niki Kanjeng Nabi sing momong kawit saking perjalanan nalikane ibune sedak niku dimong kalih sinten jenenge namanya Ummu Aiman. Sinten? Jeneng asline adalah Barokah binti Sa'labah. Sinten? Nah, jenengan mireng ceritane Sa'labah. Oh, yang biyen wis tau cerita wong derang-dereng kok. Oh, kalen. Lho, Sa'labah niku lah wong sing maune ora duwe fakir klambi wae nggo salat gentenan karo bojone. Mandang diparingi kambing, didongani Kanjeng Nabi dadi juragan wedhus, wedhuse ngebeki gonong loro. Nggih? Saking akeh ning kon bayar zakat ora gelem. Oh pelit kodet bededet tau yu. Onten jenengan nate mireng atau menangi atau nate perisa wong soge tapi pelit kodet bededet onten boten. Lah kuwe putune Sa'labah kuwe. Nggih Bu? Kon zakat ora gelem. Ah niki. Tapi benten bapakne pelit kodet bededet duwe putri cantik ngopeni Kanjeng Nabi, mendidik Kanjeng Nabi, mendampingi Kanjeng Nabi. Bahkan ada kedisiplinan metode pendidikan Ummu Aiman yang perlu kita contoh. Nggih? Nggih? Nah, Ummu Aiman niku ngoten. Dipamiti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampai ngendikan ngoten niki. Ummu Aiman itu adalah ibuku setelah ibuku. Ibu setelah ibuku. Ibu Aminah sedak sing ganti niku Ummu Aiman. Nggih, kalih nderek mbae niku sing momongi niku Ummu Aiman. Nah niku. Lah niku ngoten. Ibu kula ajeng dolan. Nggih, dolanan kalih kancane mboten napa-napa. Tapi ada kedisiplinan yang diterapkan. Silakan dolan wayah setengah jam seurunge adzan bali kondur. Dolan-dolan ning ampun kadowen. Nggih ngoten nggih. Nah, dadi ada ketegasan wong tua sak sayang-sayange karo anak harus ada kedisiplinan dan ada ketegasan. Sebab nopo Bu? Anak dewek concong jaluk HP tukokake, jaluk motor tukokake, jaluk apa sing ora. Wong tua direwangi remek mboten apa-apa sing penting anake padha karo batire. Nggih mboten? Orang duwe motor pengen ganti motor sing luwih apik direwangi adol celiwikan. Orang ngerti maning celiwikan. Celiwikan ki sawah petilan-petilan ngono. Cara ngene apa? Hah? Galengan. Nah, yes. Direwangi adol galengan. Mudeng-mudeng. Nek galengan mudeng. Celiwikan orang ngerti. Oh ya wis galengan bae. Nggih mboten? Lu galengan sithik-sithik siji-sijine didol demi anak wong ora masalah. Lah engko bapake anggeran duwe galengan garap ngapa ala boroh nggon tanggane. Nggih mboten? Tapi nyun pangapunten, yauma la yungfa'u malu wala banun, ana dina bandane anake ora mesti manfaati awake dhewe, kejaba anak-anak yang dilatih kedisiplinan, sadar di mana di saat orang tuanya nanti sudah tua renta, perlu dituntun, perlu dibimbing kayak tene kalimah la ilaha illallah. Nggih napa mboten? Ummu Aiman itu luar biasa, Bu. Nggih. Bahkan nalikane Kanjeng Nabi pun ageng sampun dados Rasulullah hijrah niki Ummu Aiman. Biasanya hijrah sekang Mekah dumugi Madinah, rombongan, ada perlindungan karo keluarga. Niki mboten. Ummu Aiman tindak piyambak, hijrah piyambak, derek dateng Kanjeng Nabi.
Niki sekelumit-kelumit kula cukil-cukili, Bu. Nalikane perang Uhud, nalikane wong kafir wis pada kalah. Wong muslim niku pada rebutan harta rampasan ghanimah. Modon sekanggonong sebab banda nang isor pirang-pirang, Ummu Aiman tetap ada di posisinya. Ora terkenal tapi punya peran yang luar biasa. Niki wong wadon-wadon. Ora kumudu kepengin dadi wong wadon karir. Nggih. Nek kabeh-kabeh karir, kabeh-kabeh dodolan sing arep tuku sapa? Nggih mboten? Nggih, aja ngomong wong wadon ki pengangguran, ora ana wong wadon nganggur. Nggih. Wong wadon itu nyambut gawene dari terbit matahari sampai terbenam mata suami. Betul? Tuh, matahari sudah terbenam, malam sudah kelihatan, hari sudah petang. Nek suami dereng merem nyambut gawe ya, Bu. Iya ora? Sing diperintah gawe kopi ya yuk. Mulane karena mau maton nggih Pak garwane jenengan niki kerjane teng pundi? Ala mboten nyambut gawe bojone kula pengangguran. Oh, ora paham. Nggih mboten? Nggih, jajal Bu. Wong wadon biasa ngopeni gawean omah, tiang jaler kang sawah, kondur kang sawah wis rampung gletakna pacul arit suket ngempani wedhus sapi empon, longgo ngonjok wedangan. Ya wis wong wadon idih bae kah? Iya mboten? Lita-liti mrana mrene gane dimeter mlakune wong wadon nang omahe tok bae lah kene tekan kali angkrik be ponjol ya. Nggih mboten? Lah niki wong wadon. Nggih. Ora kumudulan nyong kepengin dadi wong wadon sing kae ku lho, seneng, bebas, metu omah, jalan-jalan. Loh, posisi yang Allah berikan kepada jenengan itu adalah sekarang yang terbaik. Kadang-kadang wong cok ngerti nikmate wong liya kelalen karo nikmate dhewek. Nggih mboten? Padahal bisa jadi kehidupan yang kita miliki saat ini adalah kehidupan yang diinginkan orang lain. Nek nyong nyawang ya Allah seneng temen wong wadon nang omah, nggih. Sing lanang nyambut gawe, dhewek masak, kok nang alas sing wadon ngirim. Nggih mboten? Bayangane nyong nikmate dan romantis opo? Senajan dikirim sega jagung, sambel, gorengan cuwi ya. Rese ya Allah. Greh. Nggih Bu nggih. Ya Allah, madang nang sawah bojone ngirim, sing lanang leren macul Pak leren. Iya, nang ngisor gobok ya Bu. Ya Allah, madang barengan wong loro, tanduk ping 3. Ya Allah, segane entek sambele eken. Nggih mboten? Nggih, segane egen sambele entek, tanduk sambele egen segane, tanduk segane egen juwine. Terus ayo Bu, nikmat. Nggih napa mboten? Heeh, kula wis tau ngrasakna kaya niku Bu. Dong ana virus corona lho kan ora payu ora. Virus